Ketemu maneh karo Bu An. Ing kesempatan iki Bu An arep bahas bab uji kompetensi wulangan 5. Iki buku Kirtya Basa kanggo anak-anak ibu sing kelas 7. Ibu mulai wae saka Romawi 1. Wangsulana pitakon ing isor iki kanthi milih 1 wangsulan sing bener. Nomor 1. Asil karya sastra Jawa kang kaiket ing aturan guru gotra, guru wilangan, lan guru lagu iku diarani iki karya sastra Jawa sing kaiket ana guru gotra, guru wilangan, lan guru lagu iku pilihan jawaban sing bener yaiku tembang mocopat. Pilihan jawaban A pecah-pecah sing bener iki. Soal nomor 2, asil karya sastra Jawa kang ora kaiket ing aturan guru gotra, guru wilangan, lan guru lagu, lan awujud puisi diarani, karya sastra Jawa iku diarani geguritan, atau puisi basa Jawa. Pilihan jawaban sing bener, pilihan jawaban C. Ibu terusake nomor 3. Wong sing ngasilake karya sastra awujud geguritan iku diarani arane wong sing ngasilake karya sastra geguritan utawa sing nyiptakake geguritan iku arane panggurit. Jadi pilihan jawaban sing bener, pilihan jawaban A. Nomor 4. Ing basa Indonesia, geguritan gagrak anyar diarani ing basa Indonesia geguritan gagrak anyar iku diarani puisi. Dadi pilihan jawaban sing bener, pilihan jawaban A. Ibu terusake nomor 5 iki nak. Katekno pethikan geguritan ing ngisor iki. Wanci sekolah miwiti pasinaon. Kathah siswa kang sami pitakon. Sabtu enjing kagem lingkungan kemawon. Kerja bakti tanpa dikongkon. Purwakanthi kang tinemu ing geguritan yaiku perlu bocah-bocah mangerteni ing geguritan iki ing kene ana swara on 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 on. Yen iki sambungane purwakanthi iki yen sambungane swarane padha mula iki diarani purwakanthi guru swara amarga swarane padha. Dadi pilihan jawaban sing bener purwakanthi guru swara. Pilihan jawaban sing bener, pilihan jawaban A. Kang nomor 6. Basa sing asring digunakake ing geguritan iku basa. Pilihan sing bener nak, iki basa sing biasa dienggo ing geguritan iku biasane nganggo basa ngopo. Dadi pilihan jawaban sing bener, pilihan jawaban C. Nomor 7. Supaya bisa mangerteni isine geguritan, luwih dhisik kudu mangerteni iki ana pilihan jawaban iku iki Bu jelasake supaya bisa mangerteni isine geguritan luwih dhisik kudu bisa mangerteni tegese tembung utawa arti kata. Dadi nomor 7 iki pilihan jawaban sing bener, pilihan jawaban A. Mengko ing wali Ibu jelasake. Oke, soal nomor 7, pilihan jawaban B carane maca, pilihan jawaban C tegese ukara, pilihan jawaban D golek ide. Dadi pilihane tetep pilihan jawaban A sing bener. Saiki nomor 8. Supaya bisa maca geguritan kanthi becik kudu iki pilihan jawabane mangerteni macane, mangerteni tulisane, mangerteni wujude. Pilihan jawaban sing bener yaiku mangerteni isine. Dadi pilihan jawaban sing bener yaiku pilihan jawaban D. Ibu terusake soal nomor 9 iki nak. Supaya bisa nulis geguritan kang apik tur enak diwaca kudu pilihan jawabane tembunge endah mentes, sing B tembunge apik mentes, C tembunge entar, D tembunge ilmiah. Pilihan jawaban sing bener yaitu pilihan jawaban A, tembunge endah mentes. Pilihan jawaban A sing bener. Soal nomor 10. Soal nomor 10. Geguritan kang diemot panyebar semangat kanthi ira-iraan Indonesiaku
kaanggit dening iki ana ing kaca 89 iki nak. Geguritan Indonesia kuki ana ing kaca 89 geguritan iki kaanggit dening Septika Ratna S. Dadi pilihan jawaban sing bener pilihan jawaban A. Bu nerusake soal Romawi loro wacanan geguritan iki kanthi patitis. Kahanan wayah esuk. Awan kanthi bulak, kahanane peteng dedet. Kabeh padha keblowo turu kepati. Tanpa raga, tanpa swara. Ora watara suwe, wengise wengi sing kumlebat. Karosane ilang tanpa tilas. Kasentor ublik katon gagah. Sapungkure iku ngundang etan gedhe ngancik wayah esuk. Kawiyak sunaring srengenge. Surya ngrembaka maneh. Kabeh padha tangi, kabeh padha bungah. Kabeh kewan sumringah. Kembang-kembang sumburat maneh. Kanggit dening Muhammad Koirunas 5 Maret 2012. Wangsulana pitakon-pitakon ing ngisor iki kanthi patitis. Soal nomor 1. Apa ira-irane geguritan ing dhuwur? Geguritan iku mau ira-irane utawa judule yaiku kahanan wayah esuk. Ibu terus isih. Kahanan wayah esuk. Sing nomor 2, sapa sing anggit geguritan ing dhuwur? Geguritan iki mau dianggit dening Muhammad Koirunas. Ibu tulis isih. Muhammad Koirunas. Koirunas. Soal nomor 3, geguritan ing dhuwur iku nerangake bab apa? Geguritan ing dhuwur iki mau nerangake bab kahanan ing wayah esuk. Nerangake bab kahanan kahanan ing wayah esuk. Sing nomor 4, basa rinengga apa wae kang tinemu ing geguritan. Iki mau sing iso ibu goleki yaiku tembung sarujo. Tembung sarujo sing klebu tembung sarujo ing geguritan iku yaiku peteng dedet. Peteng dedet. Peteng dedet lan turu kepati. Turu kepati. Tembung sarujo iki gunane kanggo mbangetake. Peteng karo dedet iki, peteng dedet itu iku tegese peteng banget. Sabanjure ing kene ana maneh tanpa raga tanpa swara iku purwakanthi. Purwakanthi guru swara. Purwakanthi guru swarane tanpa raga. Tanpa raga, tanpa swara. Banjure maneh ana purwakanthi guru swara maneh yaiku kabeh padha tangi. Kabeh podo tangi, kabeh podo bunga, kabeh podo bunga, lanjut kabeh kewan sumringah, kabeh
kewan su mringah. Iki mau klebu para kanthi guru swara amarga swarane padha. Cukup samini wae ibu bahas uji kompetensi ulangan 5, muga-muga iki bisa mbiyantu anggone bocah-bocah sinau. Matur nuwun.